Mas Sukijo. Lajeng dalu Dewi. Sehat nggih? Alhamdulillah sehat tur waras. Nah, sehat tur ya waras. Nggih. Waras lahir lan batine. Soan wonten dalemipun Bapak Gus Salim. Udu ya. Iki dalemipun Mbah Sido utuh. Dalemipun Pak Agus Salim kok ngeyel. Dal manglet Pak Heri. Nggih, Mbah. Niki daleme Pak Agus Salim napa, Mbah? Lah, aja ngeyel aku ki wong kene, ne macem-macem. Lah, iki tulisane Agus Salim iki. Lah Agus Salim iki karo Bapak Agus Salim ki. Agus Salim karo Sido ki apane? Ya coba tekono Mas aku ya ora ngerti. Niki Mas Agus Salim. Lenggah Oh. aja. Pak Agus Salim nggih. Jenengan kali Pak Sido niku pernah napa, Pak? Nah, tadi anake. Oh, Bapake ya Mas, wilujeng dalu Pak Agus Salim. Nggih. berarti niki mapan dalemipun Mbah Sido. Mbah Sido. Tapi sing gandhe kajat Pak Agus Pak Salim. Agus Salim. Pak Agus Salim iki tentara lho Mas, aja macem-macem bodel kowe tenan. Ngapunten ya, Pak. Ngapunten. Pak Agus Salim iki tentara wonten Kalimantan nggih Pak, Balikpapan nggih Pak. Nah, Sabdan. Wah, kaya bojoku Mas, bojoku ya tentara. bagian apa? Serda, Serda ya apa? sering dadu. Udu sersen dua ngono kae udu. Sering dadu. Wong bojo tukang main kok sombong. Serda, Mas. Apa? Seneng dadu. Sing penting lah ya duwe anu pangkat ya Pak. Lah untung kowe ora nggih taruhan. Berarti niki rencange Pak Agus nggih. Samdan. Wah. Waduh, biyo. Ki sak liting karo aku mbiyene. Sak leteng apa Mas? Cang kanan, cang kiri, gerak. Cangkemmu iki. Ya canganan kanan to, canganan cang kiri, Pak. Ya ngono kuwi mau. Komandan Manut. canganan ya canganan tok. Ya kan manut komandane. Jukit. Gerak. Maju sedikit, Jo. Sitik nah. Junget. Gerak. Juket ki apa? Maju banget, Jo. Wah, komandane. Banget. Nah, ngono. Dawuh, lah wis ngono. Dawuh Mas komandan iki dandan senior. Iki piye? Ya wis ngono kuwi. Ya berarti durkit. Durkit aduh. Nah, wis separo wis ngono. Mas, ngersake lagu napa? Mas ini dari mana? Rajaku kan udah suwe-suwe. Dari Adi Sumarmo. Oh Solo, Adi Sumarmo. Tonggoku Mas. Cedak karo anu Marini kae ya Mas. Heeh. Marini ki tunggale jonggrang. Wis bener aja mesake aku malah kaya wong ki. Begi kurang ajar kok. Kok isa? Mosok yai gandeng kok. Bolon. Lah yo bolon anu kae lho sing rada apik ki Marini ya Mas. Heeh. Aku ki Niku iblis, Mas. ora. Wong edan. Kene. Soan Mas. Ngene Mbah Bayan sik. Ngene Sepuh Mbah Bayan. Mbah Bayan. Wilujeng dalu Mbah Bayan. Mbah Loso Sumanto. Niki Mbah Bayan. Oh Pak RT. Kok Mbah Bayan iki piye? Niki Bapak sinten? Bapak ponakane Pak Bayan niki adine Pak Bayan. Kabeh Ya, kok tunggale Pak sak Bayan. niki warise Pak Bayan kabeh. Gen puas kowe. Dawuh napa Bapak Bayan? Dono swanten, Kong. Soleh Pak MC mawon. Siap. 86. Punapa? Pun monggo kersa. Monggo kersa. Manut nggih. Manut. Langgam, sragen, tayub, rok saisine. Korok sak isine. Penyanyine renek sing nggo rok nganggone jarik. Lah ya roke Dewi. Langgam nggih. Hosap. Nonan-nonane. Sambok dindingi. Ana tulis sing ngang widi
sabar lana rimo Tak kira nek arep anu ngono kae lho Mas. Adewe arep perang cwakilan ngono kae ya. aku wis cakilan ini Cakil ki sikile ora kaya mangkono. Piye? Sing ngene iki lho. Maju. Ya ora kaya ngono kuwi to Mas, nek ora kaya wong pincang to kowe iki. angel men to Sikilmu ngene lho. Nah, lah mbuh jol arepmu. ah biasane wong jenenge Arjuna kaya engko metu pira 300 yo ndelok kinanjar dawa mure Mbah Sido elok tenan yo arek nangkap campur sari di mester anyar Iki ya wis pancen ngene iki kok terus dimester anyar piye? Teko Mbah Sido nah anyar iki Mbah Sido ki oh Oje mambu kok Mambu apa? telek oje tekok Rumangsa. Oke pamong. To ngendi ki, Mang? Mitra kinaci ing sasama. Ilani. Yen lagi wong lara iku Pengedan. nak kancane pincang seneng. Gampang gonyo hantu. Kowe nang ngono cokot ulam. Tombo. Sambung wanci dalu kagem Mbah Bayan. Siap. Kok paripurna piye to aja wong aku ora sida nyanyi lho. Sing gedhe ngapura Kang Mas pepujangku jajan atiku sambung ngomong Mas
Pripun Mas? Kok ora ndongake Pak Agus Salim iki. Dongake Pak Agus Salim ya Mas. Iya. Meh lali aku. Wis nanggap wis wae rezeki kok ya. Ki guru lagune Lim. Ayo, Lim, Mas. Ora nata botol lho, lho botol Mbok ya. Pak Agus sing rada Oke, mayar. Agus Salim. Asma jangkepipun. Nanonane. Tuku sakarim. Apa? Sakarim. Ombe sing enek sakarime kan lho Mas, mareke watuk kae lho. Sakarin ya ora sakarin. Ning nggon kono sakarime Mas. Sakarin. Ha mbok wani bledos kene iki jenenge sakarin. Sakarim napa sakarin, Pak? Sakarin. Sakarin to ya. Nah, Iya, iya. M kok N iki piye beda? N. Nanonane. Ay, oh iya iya. Aduh Pak Guru iki sayang banget aku. Tuku es krim. Nah iki im lho, Jo. Es krim. Diwarai sapa ki mau? Rene sing marahi dasare penyanyine mletik. Tuku es krim. Es krim Tuku es krim. neng Nogosari. Nang Nogosari. Mugi Pak Agus Salim banyak rezeki. Amin. Allahumma amin. La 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 la. Amin. Allahumma amin. Nah, niki mau Pak Agus Salim. Pak Agus Salim. Pak Agus Salim iki ndek garwa Ibu Garnis. Ibu Garnis. Lalolale. Lalolale. Mangan tahu petis. Kok enak to cak. Enek wong penyanyi sedaya. Biasane kok dengan iki cerdas men lho. Mangan tahu petis. Tambahi 50 tok. Mangan tahu petis. Ya, Mangan tahu petis. panganan dhewe. Ndang bajute iki lho. Oh sik iki yo lagi mikir bacute. Nano. Mangan tahu petis. Heeh. Mangan tahu petis. Imbar mangan tahu petis iki bajute iki apa? Mangan tahu petis. Neng pinggir sumur. Kejegur mah. Ya ora. Iki sumur iki cekak-cekak, Mas. Tahu petis nang pinggir sumur. Mugi Ibu Garnis panjang umur. Amin. Allahumma amin. Lalalala. Amin. Allahumma amin. Adike sing di akekahke. Bisa tenan ora? Ya mbok, oh coba. Coba sik. Sing sepisan adik Adiasta Fakhri. Belah. Angel men Lah teman. Kerja Salim ya padha iku tugas krim neh. Adiasta Fakhri. Fahri. Panggilane Mas Fahri nggih, Pak. Asta, mayar. Wah, iki gampang iki. Lalu Kok es lilin to, Pak? Pak iki marahi tuku es lilin. Ngono iki piye to, Mas? Oh ya ora temu. Ndang. Lalu lale. Anu iki Tuku tiara. Halo Ciki ke lho Mas. Ciki tiara ya anak-anak. Ngerti kok Ciki tiara ngerti apa ora? Wis tau mangan Ciki ora tiara? masuk akal lagi. Parean yo sing rada masuk akal. Iki kan kanggo adik Adiasta. Dadi Mbok yo nang Sumatera. Lah aku rada masuk nang akal iki. malah wis mbok bethek kok. Tuku tiara. Ya wis. Ciki. Iki cik-cik ya tuku tiara. Karo tuku es. Karo tuku es. Mugi adik Adiasta besok sukses. Amin. Allahumma amin. Lalalala. Amin. Allahumma amin. Iya matur Pak Agus Salim kok. Pripun Mas? Wis ndongake Pak Agus, Ibu putrane. Mosok yo ora piye-piye ngono to iki. Mang tambahi 50, Pak. Ora ngono. Lah piye, Mas? Pak niki putrane sing setunggal kula dongake pindah mboten ngono lho. Pak, niki putrane sing sepindah kula dongake pisan mboten. Oh nggih. Nah, ben lengkap. Asmanipun sinten, Mas? Adik Zaidan Rafis. Panggilane sinten, Pak? Zaidan. Ya iki rada angel iki. An. An. Bal-balan tak warai. Tuku ketan.
Ya, tuku Iya, ketan. tuku ketan. Tuku ketan. Ana neng guli. Ana nang guli. Mugi adik Zaidan banyak rezeki. Amin. Allahumma amin. Talolelot. Amin. Allahumma amin. Sampun lengkap sekawan, Pak. Cakep, Pak. Sampun nggih, Pak. Sampun. Nggih, matur sembah nuwun. Sampun nggih, Pak. Sepi bisa ala Pak jenengan niku mboten sangoten niku. Ah to jojo aku mbok warai ngemis ngene kene. Ora ngemis njaluk. Alhamdulillah. Lah kula, Pak. Lah kula. Berkah barokah iki wong loro ki loro. Oh iya iki Pak. Ijine ding. Oh iya, gandeng 50, Mas. Ya. Pisan kas tak tungake Pak Agus Salim. Mbah Sito. Oh Mbah Sito. Iya. Mbah Sito yang nggih ajeng nyawer. Ora. Oh ora ya, Mas. Wis wakil Pak Agus. Kabeh jaluki. Nata boto. Aku serang nata boto wis wegah. Lah kok jo? Tuku klosok ya iso. Ya ben ngarepe aku seneng nata boto kok. Kare ndi ana nata boto? Nata boto. Nang pinggir sumur. Neng pinggir kali. Jegur. Aduh Mbah Sito ganteng sekali. Amin. Allahumma amin. Talalalalalalat. Amin. Allahumma amin. Pak Agus rawuh, Mas. Arep nyekel kowe. Kok nyekel aku piye to? Biaman. Aku nek dicekel Pak Agus ya gelem. Wah, bagus sing mo. Yo ki nake sik. Iya. Sing gedhe yo. Kok sing gedhe to? Apa to terusan lali kok. Iya, kari dhewe iki. Mendah boyo yen sita urip lan gandika mesti yo mulya Rasa kangen ora bisa mari amung sira kang bisa nambani Pak Agus Salim ki jan elok tenan lho Mas. Iki iso? disembadani tenan lho Mas. Piye? Pak Agus Salim ki bengi iki ora nampa sumbangan.
Blas kan apa? Blas gak nampa. Mosok Gak enek kotake. kita sakuran kok ya. Tasyakuran. Nek dilungi amplop ya mbuh aku ya ora ngerti Mas, wong ya anu aku ya ora ngerti. Ora iki lele taala tasakuran kok padake. Pak Komandan ki tembe wangsul. Oh, nggih saking mriko nggih Mas. Saking Kalimantan kan dinese wonten Kalimantan. Kalimantan. Niki mantuk ngitanaken niki akikah. Alhamdulillah, tasakuran ya, Mas. ngaturi para sepuh para lenggah para tamu. Lah nggih. Ngono lho. Iki Jangan. bagus nggih. Siap dan senang Kalimantan mampir lah. Arep ngopo ning Kalimantan? Arep ngopo rono? Tilik kancane kah. Oh, ngono kae. Aja semelang wong bagus tresnaku ora suwe aku bali bisa sumending ana ing sisihmu. Bandure bandure lemu Apa lho Ja, kok kaya orang tau roh wong wedok ayu. Joget. brut brut. Ngapa lho aku ki tobrut ngene iki ya nyenengke kanca-kanca. Alah, sing mbok senenge nggo Reza tok no kae. Gayamu. Lah sing butuh mongkono ya. Matur sembah nuwun nggih, Nggih. Mas. Matur nuwun Dek Dewi nika wau sambung wanci dalu kakenaken kagem Mbah Bayan lan nggih para sepuh lenggah para tamu lan ugi sinarengan gegojekan kula sak kadang. Estu mbapile kirang nuju prana wonten panggalih para tamu sadarung nyuwun agung ing pangaksa ingkang kadeng-kadeng. Ugi sugeng rawuhipun bagus saking Mas Priyadi Geng Rawuh sugeng lenggah kanthi marti margi penggalih.